padha minggo dalan. Lah niku ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya, ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangga dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan angka 2. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho, Den. Kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana pengendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung mbah njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arep mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa
mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsul wangsul. Donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine letek. Ning dereng karuan raine ala ning atine letek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu, girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine letek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasing asampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mungkin ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya, Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padyakung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama ing sidhemadyaning parpatan padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka. Nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrem tumungkuling kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya. Pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Nagara semanten nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana dadan mambah kedadak